Yong ini iki rekaman video amatire warga sakmarine kedadean tabrakan nang jalur Kabupaten Jombang, Deso Menganti Kecamatan Mojowarno Jombang bengi wingi. Loro korban geletak nang tengah embong. Lah sakmarine diperiksa warga, tibake lorone wis matek, marek ngetokno getih akeh nang endase. Loro korban sing goncengan bronfit iku jenenge Syahrial, 40 tahun, warga Kelurahan Batu Nunggal Kecamatan Bandung Kidul, Kutha Bandung. Sauntara sing digonceng ya iku Ririn Yulia Lisdiana, 45 tahun, warga Dusun Gebang Malang, Desa Bandung, Kecamatan Diwek, Jombang. Tapi Mas Yo, loro wong numpak bronfit iku mate, tapi bronfit sing ditumpaki gak rusak nemen. Sauntara iku wong numpak sepeda ontel, Katiman, 51 tahun, warga Desa Selorjo, Kecamatan Mojowarno, Jombang, barek motor Panther, plat nomor S1415RH sing disupiri Ahmad Fatoni, 57 tahun, PNS warga Desa Mojogeneng, Kecamatan Jatirejo, Mojokerto, blai slamet barek gak catu. Jare Bagus seksi moto ngomong, waktu iku wong sing numpak bronfit mlaku teko kulon. Lah dibedek gak ngatekno kendaraan nang ngarepe, terus nobrok sepeda ontel sing gowo sak karung barang rojoan sing mlaku sak arah. Mari ngono bronfit oleng nengen terus nobrok Panther teko arah papakan. Polisi nakoi wong sing numpak sepeda pancal marek supire montor karo pirang-pirang seksi. Sauntara mayite loro korban digawa nang kamar mayit RSUD Jombang. Bronfit, sepeda pancal marek montor, kabeh iki digawa nang kantor Satlantas Polres Jombang. Saiful Mualimin, CTV.